Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat faslun utai fasal fil wudu'i dalam nerangna wudu. Wa wa utai wudu al musamikan diarani bil mutahhiri kelawan mutahhir. Perkara kang nyucikno arafi kang ngilangno hadas. Wal mu'tamadu te kal mu'tamad iku ana usune wudu iku makul mana iku bisa diangen-angen maknane utawa ilate. Iki bisa diangen-angen ilate utawa maknane. Mergo piye li anna sholata kalau salat kumunajat rabbi kumunajat marang pangeran. Munajat iku bebisik ya. Wawancara. Li anna salat kumunajat rabbi kumunajat marang pangeran taala maulur sapa rabbi. Suatu liba mongko disupre atanzifu apa berseno. Berseno awake. Wong sing munajat ini di ajliya karena arahe munajat. Wa inna maksusa sing dikhususna rasul apa sirah. Dikhususna bil masih lan diusap, mergo piye sirah kok diusap. Nek tiyane sirah dibasuh. Bil masih lan diusap mergo li satrihi krana ditutupine rasul. Waliban ing dalam kaprahe ditutupi sirah iki. Waktu fiya mongko dialam cukup fiya ing dalam rasul apa biadna. Waktu fiya mongko dialam cukup fiya ing dalam rasul biadna. Toharatan apa kelan luwih rendah-rendahe. Toharo sesuci. Wa khusat lan diterentokno wal azaul arba'ah. Awa pira-pira anggota kang papat ya anggota wudu iku. Ditentokno apa pira-pira anggota kang papat ya anggota wudu bidzalika kelawan mengkono-mengkono tanzif. Mergo li ana krasane azaul arba'ah iku makhalu iktisabil khotoya iku panggonane ngasilno pira-pira kesalahan. Kali anggota papat iki panggonane ngasilno pira kesalahan. Mane ditentokno untuk ditadzif dibersihno. Auli anna Adam utawa krana sedaya Nabi Adam masyaikum laku sapa Nabi Adam ila syajarati marang wit-witan iku wit-witan ning nggone swarga iku. Nabi Adam mlaku marang wit-witan ila syajarati marang wit-witan oleh mlaku birijile lan sikil lorone Nabi Adam. Wa tanawala lan merkoleh sapa Nabi Adam minasange syajarah. Nabi Adam mengambil atau merkoleh syajarah biadai kelan tangan loro Nabi Adam. Malane dibasuh sikil. Tangannya dibasuh. Wa akalan dahar Nabi Adam minasange syajarah bifamihi kelawan sangkeme Nabi Adam. Wa masalan demek rasul apa sirahe Nabi Adam. Sirahe Nabi Adam demek waroka ing godhonge sajarah. Karena itu maka sing dibersihi atau diwudoni ya anggota papat tadi. Wa mujibu te perkara kang wajibna wudu. Wa mujibu te perkara kang wajibna wudu kal hadasu hadas. Mal qiyami sertane jumeneng ila salati barang salat wa nafilas badane salat kaya tawaf barang itu. Perkara sing wajibna wudu adalah hadas dan melakukan perkara sing melakukan sholat dan sesamanya sholat. Wakilah diucapno al-qiyamu. Utai mujibu al-qiyamu iku jumeneng marang sholat. Wakat mongko bloko. Ora usah hadas. Wakilah diucapno al-hadasu utai mujibu al-hadasu hadas wakat mongko bloko. Bimana annahu kelan arti saat temene wong idza fa'ala iku nalikane agawe sapa wong hu ing wudu waqa amangka tumiba wudu wajiban hale dadi wajib. Sawaun iku padha. Ada kala uta apa to manjing sapa wong manjing fi sholati ing dalem salat amla utawa ora dakhala fi salat. Wal qiyam utawi ngajak ila sholati barang salat iku syaratun dadi syarat. Syarat fi fauriyati ing dalem bangsa temuline atau langsung atau temuline wudu. Jumeneng marang syarat dari temuline wudu atau langsung wudu. Wong kita ol hadas utai dadi pedote hadas. Syarton niku dadi syarat. Pedote hadas ya nuntut suwut sampai 5 menit. Seleren 5 menit. Iki pedote hadas iki syarat dadi syarat fisik ate dalam sae wudu. Furudul wudu utai pira-pira fardune wudu. Tidak tebak ngentut air wudu. Ya ora sah ya. Furudul wudu utai pira-pira fardune wudu walau kana khalisan ajan ana bal wudu iku manduban iku disunatno.
Maksude fardhune wudu ai arkanu tegese pira-pira rukune wudu iku sitatun iku ana 6. Sitatun iku 6. Wa barana birna sapa sing musane bil fardhi kan fardhu na indal kene panggonan. Enggone bab wudu ki musane nak birna nganggo tembung fardhu. Wa fi sholati lan dalam salat nek bab salat ki musane nembung bil arkani kelan pira-pira rukun. Mergo apa kok ngono li ana ukrasane kelakuan iku lama imtana iku semasane dadi kacegah. Tafriqu afali sholati apa? Misah-misah pira-pira pekerjaane salat. Kanat mongko ana apa salat iku ka hakikaten kanat mongko ana apa salat. Ketika misah-misah pekerjaan salat tidak boleh. Li ana sing kelakuan lama imtana iku semasane kacegah tafriqu afali sholat apa misah-misah pira-pira pekerjaane salat. Kanat idan tanah iku nalikane kacegah wa tafriq afri apa misa-misa pira-pira pekerjaane salat kanat mongko ana salat iku ka hakikatin wahidah kaya hakikat kang siji murakabatin kang disusun min azain sing pira-pira juz wana sabab mongko munasabah apa addu azai apa ngitung pira-pira juz salat diitung arkanan ing pira-pira rukun bila fil wudu kan wudu la ana kula filing kana saban-saban penggawe minu sanga wudu. Contohnya penggawe saka wudu kagus waji kaya mbasuh wajah. Iku mustaqilun iku dheweni binafsihi karena dhewene kuli fi'lin. Wa yajuzu lan wenang. Tafriqu apa ya wa misa pira-pira pekerjaane wudu. Wa yajuzu lan wenang tafriqu apa ya wa misa pira-pira pekerjaane wudu. Fala tarkiba mongko ana kasusun iku maujud fi dalam wudu. Al awalu tekam pertama iku niatun niat. Dikali kan dawuh Kanjeng Nabi sallam, innamal a'malu asne utawi pira-pira ngamal biniati kelan pira niat. Wa innamal likulli imri'in asne iku dhewe saben-saben wong suci. Ma utawi perkara nawakan niat sapa imri'in. Wa la dawuh sapa al-husni musni. Ai innama tu sabu asne diitung. At-takalifu pira-pira peperden. Asyariyatu kang basa syara al-batinatu kang basa badan. Aqwaluha rupane pira-pira pengucape takalif syariah wa amna pekerjaane takalif syariah as-satiratu kamatu minal mukmina sing mukmin idza kanat nalikane ana apa takalif ana iku biniyatin idza kanat nalikane ana apa takalif ana iku biniyatin kan niat wa inna malikul imri'in asne iku saben-saben wong suci jaza ama apa balasane perkara nawakan niat sawa imri'in hu ing in khairan lamun in khairan fa khairun lamun ana apa manawa khairan iku bagus fa khairun moko balasane iku ya bagus wa insyaallah lamun ana apa manawa iku saran Allah fa syarun moko balasane iku saran Allah indah tutup sapa al-husni wa takunan ana niat apa niat indah ghusli awali juzan iku dalam nalikane baso kawitane juz iku nalikane baso kawitane juz minal wajhi sange wajah. Sawa angkana padha kono zalikal awal mungkon-mungkono juz kang awal min al wajhi sange luwih-luhure wajah. Aw wasati utawa tengah-tengahe wajah. Awas wali utawa luwih ngisor-ngisore wajah. Wa inna ma wajib wa inna ma wajib sine wajib. Wa inna ma wajib sine wajib kornu apa barengno niat. Bidzalika lawan mungkon-mungkono wasri awali juz'in minal wajhi. Liu taca cerabun diwilang apa bil masuli perkara kang dibasuh. Lali taca ora kok cerabun diwilang apa niat. Apa biya niat. Falau husila moko lamun di basuh apa juz'un juz. Minhu sangka wajah. Qabla dibasuh ing dalam sedurunge niat. Wajib mongko wajib ada tu apa baleni. Husila juz'un. Wajib mengwajib ada tumbale apa balene kusila juz'un ba'da ila sabatan niat wa kaifiyatu ate partikel niat kama kala kaya dawuh sapa al-usni ing kana lamun ana sapa al-mutawadzi wong kang wudu saliman iku selamat maksudnya ora beser ya saliman iku selamat la ilata ora ana penyakit iku maujubi kelawan mutawadzi utai partikel niat kalau memang mutawadzi ki saliman tidak punya ilat orang penyakit, ilata orang penyakit orang ilat wajibi kelam mutawadzi utai partikel niat iku ayanu ya ento niat sapa
mutawadzi akhada salah satu umurin ing salah sini telu perkara akhadu ate sajine salah satu umurin iku ayanu yakin niat sapa mutawadzi niat raf'al hadas ing ilano hadas awit taharati utawa niat sesuci sesuci al hadas awit taharati utawa niat sesuci li salat kana salat asane utawa nang loro iku ayanu ya iku yen niat sapa mutawadzi istibahat salat ing amri kewenangane salat au ghairiha utawa saliyane salat piye bayane ghairiha mimma bain perkara layu kang ora diwenangno apa mah illa bitaharati kejawa kelawan sesuci asal isu ten nomor 3 iku ayanu ya iku enten niat sapa mutawadzi fardhu wudu ing fardhu wudu au ada al wudu utawa niat ing nekane wudu awil wudu utawa niat wudu nah itu wudu ne cukup awil wudu utawa niat ing wudu wa ing kana anawi sabian au muftisan wa ing kana kali senajan ana anawi sapa kan niat sabian iku bocah cilik au muftisan iya au mujaddidan wa ing kana kali senajan ana anawi sapa kan niat sabian cilik au mujaddidan utawa iku ngenyar-nyari wudu tasdidul wudu amma saibud darati anapun utahi wong kang andone darurat contone wong sing denjer kasali silbali kaya wong kang feser uyuh wana filas badane kauli fala tafi mongko iku ora cukup ing saibud darurat apa sing ora cukup niat fil hajat apa niat ngilangno hajat awit tarati utawa niat sesuci anu sang hajat kenapa ora cukup niat ngilangno hajat sesuci hajat ora cukup bagi saibud darurat mergo li anna wudu'ahu krana sedune wudune saibud darurat iku mubikhon iku menangno la rafil ora ngilangno mubikhon iku menangno salat la rafiun ora kok ngilangno hadas wa amal mujaddidu ana penute wong kang ngenyar-ngenyari wudu fa ayam tani mongko iku cegah ngasih mujaddid apa niat rafa niat ngilangno hadas awal istibahati lan niat amri kewenangan melakoni sholat wa taharati lan niat taharah sesuci anil hadas yang hadas iku ora oleh niat iku wa kadzalan kaitine yam taniu alaihi at-taharatu utawi sesuci li sholat kalau sholat karena sholat kama kaya perkara kala kan dawuh Imam Syaubari wala butalan ora kena ora ayas takdiro apa yang to amri ngadirno sapa mutawadzi zatil wudu'i ing zate wudu wala butalan wajib ayas takdiro apa yang to amri ngadirno sapa mutawadzi zatil wudu'i ing zate wudu al muraqabah takang disusun minal arkani sampai rukun Wayak si itu lan aja mutawadzi fi zalikal mustadzari ing agame kang perkara sing dihadirno kama fi sholati kaya ing salat. Nah ambil bener la buta ayat sadira. Launa walamun niat sama mutawadzi rabbal hadas ing lan hadas. Kabang kucu apa nawa rabbal hadas. Wa illam yastazir khalisan ajan ora amri hadir sama mutawadzi ma perkara dikira kantor apa mah. Perkara tazamuni rabbil hadas karena mengkune ngilan hadas di zalika marang mazukiro tambihun ayat tambih aniyatu teniyat fitas dilia iklan tasdiya min nawa iku sange lafal nawa maknane nama bi mana qasada kelan maknane qasada anak sapa wong wal asul utai asale terus apa Wali badul awuyaan wal aslu terus apa itu za botal wal aslu terus za apa za zanuyatun wal aslu terus za nun wawu ya zan
Walasu te asale aniat iku zanwiyatun lafal zanwiyatun kulibat diganti apa al wau ya ning ya wa udhimat lan diidghamno apa ya fil ya indal ya apa walasu nawiyatun walasu te asale lihat iku nawiyatun zait kok iki nawiyatun apa nawiyatun kulibat diganti apa wawu ya ya otomatis apa ya fil ya dalam ya wa tawfifu wa taiti entengno ya iku lugatun lugat suci kama kaya perkara hakan cerita ha ing mah ha ing lugat sama jari min wana yani sange lafal wana yani manane idza abto analikane kendus sapa wong li anahu yahtaju fi tasihiyah ila nau'i ibtain li ana krana stune wong iku yahtaju kada sapa wong tas fi tasihiyah dalam nyokeno niat hajat ila nau'i ibtain marang macame kendu ay ajam badaratin maksudnya ya ibta mi ay ajam badaratin kese ora anane kesusu atau cepet-cepet ora anane kesusu atau cepet-cepet asani wasulul wajhi Allah